Assalamualaikum. Nggih sugeng pinanggih malih kalian Pak Yadi, kalian kebudayaan Jawa. Nggih, mugi-mugi anak-anak sedaya teng dalem tansah pinaringan sehat wal afiat, semangat tansah sinau nggih. Pak Yadi ajeng nyaosi pirsa pilih materi kebudayaan Jawa niki nggih. Tentang utawi bab dolanan tradisional. Wingi busana adat nggih nomor 1, sakniki materi nomor 2 bab dolanan tradisional Jawa. Nah, Pak Yadi ajeng takon, dolanan iku kira-kira napa? Nggih nek sing umum bermain nggih. Nah, dolanan iku sarana kanggo golek kesenengan utawa sarana kanggo gayuh seneng, men hiburan ben seneng. Mboten nonton to, wong dolanan kok susah? Mboten nonton. Wong dolanan iku biasane mesti seneng. Nah, dolanan iku wonten werna loro nggih to. Wonten dolanan modern, wonten dolanan tradisional. Nah, ning mergi teng Budi Mulia Aduan iki tentang kebudayaan Jawa sing dipelajari bab dolanan tradisional. Nek sing dolanan modern anak-anakku pondo kulino nggih, dolanan HP ngegame dik. Nah, saiki dolanan tradisional nggih. Dolanan tradisional iku sing asli duweke bangsa kita nggih, bangsane awake dhewe. Jenisnya warna-warna dolanan tradisional niku. Nggih. Onten dakon, biyang klasik jiloro nggih. Onten pekpur, terus onten napa niku gobak sodor, onten semutan utawa bentengan, lajeng onten malih mulmulan, biyang kelas 3 pun tau mulmulan, lajeng bas-basan, wonten malih oyak-oyakan, lajeng ganepo lan liya-liyane nggih. Nah, ning kelas 4 niki bocah-bocah takjak dolanan sing jenengane dolanan gangsing utawa gangsingan nggih. Kuwi dolanan sing pertama nggih. Dolanan tradisional pertama. Jarine buku ngono kuwi nggih. Dolanan paling pertama, dolanan gangsing utawa gangsingan. Nah, ning sadurunge kuwi kira-kira fungsine dolanan tradisional niku napa nggih? Ya tak ngerti nggih. Gunane dolanan tradisional kuwi kejaba nglestareke budayane awake dhewe nggih, sing luwih penting niku. Terus kanggo hiburan jelas niki nggih, ra ono wong lah wong dolanan kok golek susah, ora ono, mesti golek seneng. Terus telu kena kanggo sarana olahraga. Misalnya gobak sodor, semutan iku mlayu-mlayu. Nggih. Niku butuhke tenaga ben metu keringete, toksin-toksin medal kabeh penyakite. Nah, gangsingan nggih ngoten, tetep nganggo mlaku-mlaku ngoyak lakune gangsing. Niku gunane dolanan tradisional. Lan akeh ulangan-ulangan utawi makna sing kamot atau terkandung ing sakjroning dolanan tradisional. Contonipun dolanan gangsingan niku ora ming waton nggih. Nek ora nganggo petung ora klakon iku. Tenan iku. Nek ming waton ber ngoten nggih. Boten saged kelampahan dolanan tradisional gangsingan iku. Jadi makna utawa nggih sing kamot sakjroning dolanan gangsingan iku paling boten awake dhewe duwe petung ben gangsing niku le mubeng iso jejeg ganjret ora gampret-gampret nek liyane. Boten niku nggih. Ajar legowo nek dienggo lomba jaman saiki do dienggo lomba gangsingan iki. Nah, nek kalah legowo, piye carane men ora nesu ki kepiye ngalah nggih. Wong napa legowo nggih sabar.
ono ketembungan kalah ki ngalah durung mesti kalah. Nah, ngoten niku sabar. Ora mung marah-marah terus demi kalah. Ngoten niku dolanan tradisional ngoten niku nggih. Sik sabar. Nah, saiki dolanan gangsingan wujudnya kaya napa to Pak Yadi? Ah, kok ngoten iki. Nah, niki jenenge dolanan gangsing utawi gangsingan nggih. Iki saged mubur yuri-yuri-yuri ngoten nggih. Terus carane main iso kelompok utawi dinggo adon. Dinggo adon. Terus dhewe nggih saged nek dhewe sekedar hiburan mawon nek dinggo adon kudu memang kedah persiapan nggih. Persiapan. Nggih legawa niku wau nggih. Nah niki. Niki gangsingan. Jenenge niki gangsing. Niki adek-adeke, niki gagang utawa tangke. Terus niki jenenge padal. Nah, nggo nyekeli nggih, dienggo kekuatan ngubengke gangsing. Ngagem tali nggih. Niki ngagem tali, tali gangsing. Dadi padal, tali, adek-adek, gagang utawa tangke niki gangsing. Nggih. Carane piye Pak Yadi? Gampang niki nggih, Pak Yadi ya ajar kok. Wong biyen arang-arang Pak Yadi. Oh sadurunge nggih, sadurunge iki tak mainke. Gangsungan kok gangsungan, gangsingan. Niki wonten werna loro kiyen nggih. Ning nek macame akeh banget. Ning carane main werna loro. Wonten sing langsung tangan ngeten iki di. Tir. Sing pun modern nggih wonten nggih, enting. Ha niki dolanan gangsing sing tanpa tali lan padal. Dadi mung dijimpit antarané jempol karo panudu. Ngene iki nggih. Iki. Iki. Dicokot diteken utawa di apa nggih, dinetke saknetene terus diputer. Nah, ngeten iki. Kurang kuat nek nganggo tali luwih kuat malih, nggih. Niki ya adek-adeke dicekel, diteke nggih. Nah, ngeten iki. Nggih. Nah, terus cara dolanan gangsing sing nganggo tali kuwi luwih kepenak nggih. Deleke sik. Iki padale dicekel, terus taline nggih, taline dilebokke. Nah, dilebokke. Terus taline diubetke ing iki gagange utawa tangkene. Carane iki dibrokke ngene, terus iki ngene nggih. Ha. Ngeten nggih. Dilempengke sik, disenterke nggih. Bar kuwi terus dicekel pucukane. Dicekel pucukane terus diubetke. Ha, ngeten iki. Searah jarum jam nggih. Ngeten iki. Eh ngantek entek taline. Nah, nek mpun dibetke. Nah, niki terus dipadalke. Nah, ngeten iki. Nah, ngeten iki. Kaya wong arep manah nggih. Kaya wong arep manah. Ngeten iki nggih. Nah, iki mung kerek ngeculke nggih. Mau lagi nyekeli ngene iki saiki sing luwih kepenak le nyekeli ngene iki nggih. Soale sing kaya Pak Yadi ngarep mau bejo-bejan iso dadi iso ora nggih. Nek iki cetha dadi ngeten iki nggih. Carontone ngeten iki. Ah. Dinteni sak mandeke. Soale ora dienggo adon nggih. Ah nek dienggo adon mesti digaprak-gaprak karo kancane. Nah, apik iki. Nguk. Makan itu. Dinteni sak mandeke. Ampun mandek. Iki iso suwe meneh. Pokoke gumantung ning arah-arah awake dhewe arep suwene piye nggih. Karo golek papan sing rata nggih. Nah, iku jenenge gangsing nggih. Kena nggo mulang awake dhewe ngarah-arah. Gowo nek dinggo dolanan adon
jar sabar. Nggih. Kintene cekap semanten riyen disambung minggu ngajeng malih. Nggih, mangke Pak Yadi wonten video sing khusus dolanan gangsing. Pun ngaten riyen nggih. Assalamualaikum.